GG Gaming oke. Wika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Muhammad Rizky Alzidan saking kelas rolas MIPA setunggal nomor absen 25. Kula ajeng nembang maca pat gambuh. Sekar gambuh ping catur kang anatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo tulo katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pandadi awon. Matur suwun sampun mirengake tembang maca pat kula. Tuku ketupat keleru santen. Yen kula ana lepat kula nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.